nyuwanten Mas kula Mas Beni, kula nyuwun berkah Mas. Jenengan damelaken apa mriku? Oh nggih. Nggih. Damel kadung tresna. Oh nggih monggo kadung tresna. Kadung tresna rasane ya. Eh untuk banar to wae. Lagune sedih-sedih tok wae. Jane yen po berangkat dan mencerang, aduh mirengane sinangkan ambo seni. Mas Bima oleh ngebas wae. Ngaturaken berkah napa Bu? Satru. Oh, napa Bu? Monggo pun sakerso. Diparingi berkah napa? Disukani jineman Mendes. Oh, jineman Mendes. Monggo. Iku mang gak sing anu mbek Mbah Heni mang ta satru iki Mbah Heni. Oh, Mas Dava mau tak? Gini ke Mas Dava nih kunci. Tidak ini berarti ayo tulus sengat
suara halus ini. Ah.
Nduk-nduk, apa yung? Ayo podo diakhiri ya nduk anggoning adicara Lembuk Cangik. Ayo podo ngaturno pangapura nduk menawa klira-kliru ning anggoning tingkah laku kladak-kladuk uga omongane awak dhewe sing kurang tepak ya njaluk pangapura marang warga masyarakat kene ya. Iya yung aku yung ngaturno pangapura marang sekabeh yung. Iya yung nduk ayo podo iko lo sawangen iko podo geger gumuru podo nderekake tumuruning wahyu purba sejati nduk ayo podo nderekno pendaramu nduk. Iya ayo yung podo mlebu yo yung. Terima kasih.